Piye? Kowe iki apa bar menek klopo kok jaremu mawur iki? Anu Pak De, rada luset menika lek numbasne Pak Junet menika kan jare tulis dadine rada luset ngoten. Ya ngono. Malam Minggu. Aku lawas iki malam minggu. Ayo pergi. Ora. Terus Wayangan kidalang bayu. Wis sampe sesuk nyokot gebok piran. umur masamu bathengan kok nyokoti gebok. Anu, ayo. Batek kedor. Ketan Bali. Roye. Alhamdulillah. Piye? Kowe iki apa bar menek klopo kok jaremu mawur iki? Anu Pak De, rada luset menika lek numbasne Pak Junet menika kan jare tulis dadine rada luset ngoten. Ya ngono kuwi lho resikone sinjane nganggone jare cap-capan ngono kuwi. Nyek jenenge iki. Kayak tulis pisan bingung. Lah nggih makane terus piye Tak iki? benar kene. Alah, wis rasa golek kesempatan. Sampeyan ki modus rasine. Sorry ya, saya tidak pernah menggoda wanita selain istri saya. Wah. Karena saya ingin menjadi seorang pria yang sangat berharga. Karena yang memiliki saya hanya satu orang wanita, istri saya. Weh, hebat tenan. Patut ditonyo. Anu dicontoh kok ditonyo. Patut dicontoh. Wah iya. Mas Gareng iki pancen digo percontohan. Nggih. Pak Dinedi sebenarnya dalangnya ampun iki. Ngopo to? Omongane ra enak contoh ditonyo. Mas Gareng niki ugi salam hormat untuk Bapak Maijen Susilo, Panglima Divisi 2 Kostrad. Iya, Pak. Beliau ini nek nyang wayang gitu, utamane wisanggeni wah luar biasa. Main dik, Nggih, saestu. banyak main dik utawa penggemar berat pagelaran wayang kulit khususnya sing metu wisanggeni. Mangke ora ketan sakjeroning disuwun berkahi Dono Suwanten. Mangke anu kersane duet karo anu adikku Niken. Nggih. Iki tak mulai skop jenengmu sapa Dok? Prigel apa? Prigel Pak De. Ayo prigel sapa panjange sapa? Prigel Pak Ayu Anjarwening. Prigel kuwi cah dia, Dok. Kediri kula. Oh, kawak. Lho. Kawak piye ta? Kamu lah kawak toh. Kawak piye Mas? Kediri. Kediri. Diri awak. Kediri niku kutha Kok Kediri. senengane buka ganti jeneng. Oh, dipasake. Yo lah, ngono wae nesu. Mila ngeten Mas Gareng, Pak Jun menika ingin memberi perhatian kepada seniwati Jawa Timur. Gitu, mula Mbak Prigel, Mbak Wino, Mbak Niken, Nduk Lintang, kabeh putra terbaik Jawa Timur sing wektu dina iki wis penginternasional ora mung nasional. Betul. Ora hebat. Nggih, aturaken matur sembah nuwun kagem Bapak Junet lan ugi Ibu Ririn ya Pak De yang sudah memberi occasion, sudah memberi kesempatan untuk pekerja seni kayak awake dhewe iki berekspresi. Tidak hanya Alhamdulillah. memberi kesempatan berekspresi, tapi juga belakang wae terus terang juga memberi rezeki pada seniman dan seniwati. Amin. Niki jenenge ora mung nguri-uri, ning nguripi karo ngurip-urip. Betul. Nggih ta? Mas Gareng. Mbak Prigel anu kersane anu nggih jumeneng sik. Niki kula nyuwun Ibu Suning diarep Dono Suwanten. Menika saking Pak Junedi. Oh, ngaten. Nggih. Ibu Suning menika Ibu Suning. adik dari Pak Junet Om Bayu. Oh, ngaten nggih. Bapak Bu Suning menika
dipun resani Mbak Prige kali Mas Gareng. Monggo pingarak wonten pepanggungan Bu Suning. Monggo Bu Suning. Yo putarake, Cok. Putarake, Cok. Timon cinta niki Bu Suning sampun anu nyuwun sewu kepengin anu jenake Bu Suning dalemipun pundi Bu? Mas, sama kalian ini Mas. Niki Bapak ya monggo Bu Asli kene Mas Gareng. asli Wonosalah Kedung salah. nyuwun sewu kapernah menapa kalian Pak Jun Putranipun Mas Dalem nika. nak dulur Nggih. alhamdulillah ngasta menapa Bu tanu wah sami kula nggih pensiunan Pensiunan apa? Lek Ibu Suning ini kan pensiunan dosen. Lek sampeyan pensiunan apa? ya aku Kira-kira? dosa apa wae gelem Gus Gembel kuwi lah. Oh ya, Ibu badhe nyekar menapa Bu Suning Napa jenenge karo Mas Gareng? Ora nembang kali Mas Gareng. kowe seneng to tak tinggal anu ngebayu yang sewu. Bapak Junet menika kan juragan transportasi bisnis gitu. Alat berat ya Pak De. alat berat wis apa wae Apa wae? apa wae beliau lakukan Awake dhewe kok lek mantuk siji-siji souvenir ya alat berat traktor. Ngono. Lah winginane niku kula tanggapan diserah mriki niku teng juragan buah Om Bayu. Nggih. Niku souvenir ya buah. Oh, dadi manut karo sing nimbali. Sesuk sampean jare arepe nggone juragan kijing. Sido ora wi. anu Impone ngono impone. anu kijinge khusus go wong wedok gune dhewe Mas Gareng kok nesu apa? Kok nesu apa? Dagelan ora oleh nesu. ora nesu liyane buah kan transportasi kok kijing Lah kok wedi ngapa? Wedi karo kijing iki ngapa? ora wedi keri Lho, ora ya rasa wedi kijing tekan omah digawe kursi. Lho, ora. iki ora masuk akal Ora masuk akal. Lah nyatane wong sing omahe pinggir kuburane iso dienggo memean, iso nggo kursi kijinge kuwi. oh kreatif ya Lah iya. nggih Bu Suning badhe nembang menapa, Bu? Kalian baru igel lah monggo. Nggih, napa Bu? Biasanya Bu Suri niku tembange slendro Pak De. oh kok napa Napa? napa lagu sing derek digawe monggo Nggih, biasanya duduk asmara iki lho. Gubuk kok gluduk. sing ayu-ayu ora to Ora ngono tuh ya ngono. kupo kok gunduk Bener ki topo tune. Kuwi lho, ning kene lho. Ate nyanyi napa terserah pun kupo aswaje Asmara. Ya, gubuk asmara. Iki mami bami mboten mbayu. Gowo kok bau. ora paden roto sempet ditanggi Ya wis. Yo, wis wis ana biang yo. Ya. Dibawani, monggo. Sing dewa, Yo. nduk prigel. Ya. Ya kok ngene nang dene Bu. Ya, ya, Dek. Ya.
Terus wayangan ki dalang bayu Wis ame sampe sesek nyokot gebok pikiran. umur masamu bantengan kok nyokot di gembok. Anu, ayo. batet kedung salam badan kedung salam ini kita kedung salam banget gitu Ya, dun salah. mengetiri yoyo titri bagya mulya tinapena ing Allahumma Amin. mugi-mugi kang sampun rawuh dalu menika tansah pinaringan kesehatan, Amin. lancar rezeki dan panjang umur ya Pak De. Amin. Amin. Ya menika tembangipun gubuk khas nopo? Monggo Bu Juning, bukan celuk nggih Bu. Monggo. Yuat luiwat. Nah, ayo. Lagu yuat nih. Vokalnya tambahin Mas Pedret. Angin Mas Rangga. Thank you.
Ya. Oh ya. Terima kasih Bu Neng. Wah, luar biasa. Matur nuwun nggih Bu. Mungkin sehat selalu ya Bu. Sehat terus, sehat terus. Nggih, monggo. Ibu, Matur nuwun, matur nuwun. bu neng ki ora bin. Lah ngapa ta? Karo prigen dipik-dipiki karo aku ora dipik. Ngalah. Kowe arep ngopo? Sama ini pantasnya di dunia ini. Tapi di panci ini kok bagus banget sampean. Aku takon. Apa? Kowe rong tau dinikah karo wong tuwa ya. Urung. Kok siap minta. Tahu saya mampu sampean. Apa saya mampu? Ora. Matur nuwun, makasih Nduk Prigen. Matur nuwun Bayu. Ya, nggih. Amin. Maturun ya, Nduk. Iki aku tanjuk dulu ngaji kowe itu. Nduk Niken. Ayo kene yuk, Nduk Niken Salisri. Ora. Kene